A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Ingkang kula mulyakaken para alim, para ulama, para kiai saha ibu nyai, khususipun dumateng Shahibul Bait Bapak Haji Muhaji sekalian, lan umumipun dumateng piyantun-piyantun sae ingkang rawuh wonten mriki. Mugi-mugi Allah paring berkah, barokah, saha hidayah dumateng kula lan panjenengan sedaya. Khususe para jamaah ing hadir, mugi-mugi diparing ana berkah sehat, berkah yuswanipun, berkah rizkinipun, berkah keluarganipun, berkah putra putri wayahipun, diparing ana putra putri wayah ingkang sholih sholihah. Amin amin ya rabbal alamin. Niki seperti biasane kan Selasa wage niku kirim doa teng para leluhur kula lan panjenengan. Terus niki diundur karenane enten niki napa niku takziah wingi nika nggih dados diundur, mugi-mugi mangke diparing ana berkah barokah, pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala, ugi dipun syafaati kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi atas keikhlasan panjenengan kirim doa niki mangke, mugi-mugi sageta nulung para leluhur kula lan panjenengan, mugi-mugi dipun tempataken wonten surganipun Allah. Diparing ana husnul khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Saderengipun hidayah niki mangke dipun milehi langkung rumiyin maos sholawat bil qulub bilih para jamaah utawi keluarganipun enten ingkang nyandang grah, mugi-mugi dipun angkat penyakitipun, diparing ana kesehatan jasmani ugi rohaninipun, mugi-mugi diparing ana sehat lahir batin, selamat donya ngantos akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Mangke mugi-mugi dipun hadiri sedaya para malaikat Allah, para nabi, para waliullah ugi kekasih-kekasihipun. Dados donga kula lan panjenengan mangke mugi-mugi dipun ijabah, dipun kabulaken. Amin amin ya rabbal alamin. Shallu ala nabi Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa Abda
ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافيتها أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه